Channel Gunung Kawi. Pantoro kang katak komaloyo pejan nyawa bontok yudha pangirte blereng manang duwe tejo sulak kang abang tejanya wong bontok koro Raharjo sak tekamu ning negara Ngamarta rene. Nggih Kanjeng Rama Kyai. Wonten alangan sawiji kula panggen kula suwan wonten negari Ngamarta niki. Katuraken sugeng pangabekti kunjuk Rama Kyai. Ya wis tak tampa. Bengkau padha slamet sak tekamu le. Nggih Kanjeng Rama Kyai. Wonten alangan suwiji kula panggen kula marak ngabiyantara Paduka Rama Kyai Werkudara sungkem pangabekti kula mugi kunjuk sandapada Paduka Rama Kyai wis tak tampa ora liwat pangestuku tampanana sakloro. Turinggih Rama Kyai, turinggih Rama Kyai. Wonten wigati menapa agen Paduka Rama Kyai nimbali dhateng Kang Putra. Mangertenono dinane iki para Pandhawa dudu gegayuhan kang becik mujudake tetanengan ning alas mertani ya alas terwiyah kang mapan Nararadawa engko mujudake pangan kanggo negara Ngamarta ana payo-payoning negara Ngamarta tak jaluk kowe kang dadi sadyaning negara bisa diandelake marang Punggawa ning Pandhawa. Lajeng kersa Paduka Rama Kyai kados pundi? Wah, aja dadak kesuwen.
Tumujone ngalas mertani babat alasi Nadyanto gawat kaliwat-liwat satu moro satu mati jalmo moro jalmo mati yen bebudalan menyang alas yen sowuk ojo kendu-kendu ora bakal ketekan kang mbok tuju Antarjolan Gatotkaca. Nuringgih Rama Kyai ngestaken dawuh paduka Rama Kyai. Nuringgih ngestaken dawuh Rama Kyai. Cangkring tingal saweng triya triya pangun yana sucana triya wong anom nemu topo monggo kula dherekaken Rama Kyai yen kaya mangkono bebudalan dina iki
yen nang ning yoganing wang karo-karo wekasing kaya putra tingwang kinutang kadata sang bibiyaji tempung ayun tatan lumawan Bedoyo lampah waruyo kapal itu kaya mangkul sang Raden Werkudara lumampah saking negara Amarta setunggal jam datang rampung seprapat jam sampun dumugi wonten alas pertani Raden Werkudara babat alas kang angker gawat kaliwat-liwat pilu-ilu Banaspati jangkong tetekan kleng-kleng ingkang samya dados pemeksahe sang Raden Werkudara den Trajang Samyoyansa lan raseksa pating langsaran candrane
Satria Jawa Pratala lu tangan lu tak lutira waktu mutak jajek longan katanya pating klewer ketiban Kunto Baskara emotimu kasnya Kakang Mas Raden Werkudara Arjuna piye sampun apranggenipun babat Kakang Mas nindakaken darmane satriya mamrih gegayuhan Pandhawa saged mulyakaken para kulawarga negara Ngamarta. Ya pancen kaya mangkono. Dinane iki urung rampung. Dene wis rampung babat alas mertani. Tumuju ning segara kidul kanggo upadi banyu panguripaning sawah kang wis digawe marang Pandhawa kanggo milening sawah. Ayo tumuju ning telenging samudra segara kidul dibyur segara kidul kaya ngapa telenging sumber kang bisa ngrupi ning alas mertani monggo kula dherekaken Raden. Telenging samudra segara kidul karya sang ratu yuyu tunggul wulung genya ngawat-awati praja segara kidul kedadak kesalusuhan Raden Werkudara gawe kaget alap-alap kabeh.
Radyabala Segara Kidul rumpuhaning pangarepan kuwi nggih siwun kula pun tumengkung pratapa napsi ya tumengkung lintang halilintar kula sampun tumadhong dawuh napa kang dados pakaryan kang badhe kula tindakaken sinuwun. Menapa ingkang badhe kula tindakaken sinuwun. Para rungokno. Apa kang dadi kandhanging dinane iki? Padha ngawat-ngawati kraton Segara Kidul. Aja nganti ana pawongan kang bisa njegrone Segara Kidul. Kasare tembung bakal ngridu kahanane Kraton Segara Kidul yen bisa ana pawongan mlebu dipercayan ya dipateni tumenggung mokaten sinuwun ya pancen kaya mangkono sae katen badhe bidal tetepes ringing samudra Segara Kidul badhe awat-awati punapa ingkang dados payo-payone wonten Kraton Segara Kidul. Yen to kaya mangkono. Aja dadak kesuwen. Budalna dina iki ora ketang colok lintang sambung obor rambat dan pundak. Bedol sakabupatene tumenggung.
Sing bagus banteng mleboning segara kidul yen bedes katon klawu yen bideng katone ngaku sapa kang dadi jenengmu Gus Raden Arjuna Raden Janaka ya Raden Arjuna ulah dalah iki jenenge Raden Sugeng iki nyadar rambutnya gondrong tur bagus sayang ngantuan kowe lunga bono ing segara kidul kene duwe gawe apa Raden Arjuna bakal ngupadi tok sumbering panguripan bakal milening sawah pategalaning para Pandhawa ing alas terwe. Boh. Rumangsane mbok anggep sakarepmu dhewe anggone bakal ngelepi sawah pategalanmu. Aja dadi pepalange Raden Arjuna. Lah dalah. Yen kowe pancen kowe ora bisa dilengke kanthi cara alus. Ayo maju ora ketang ketiban tangan kiwa ora rondo bojo lah sembah 20 taun kowe pecocotan wah mlawe tangane mak jebur
Satria Jawa Pratawa lutanya lutak lutira watuk mutah cecek glongan katenya pating dalewer ketiban kunto baskara tangi motor foto sino ladalah dengkelang dadi batang wandane balakwa Raden aja mbok terus-terus kagonmu ngerusak ring segara kidul lakon konan ratu Gusti kuwi ladalah dadi ndok ngapon-apon kowe tangi yo Kang kowe tangi yo waduh yo abu kabeh awakku kowe iki ente perang ki manganmu joke-oke mangan mbok akeh sing rawon sing rujak sing tau lontong sing rujak nganggo sego sing rujak nganggo lontong waduh ku kakang mas awakku kira karo nabu kabeh ditaboki karo Antarja rek pancen sliramu sing rapati Jawa mengko surasane iki mengko aja kaya ngono yen to kowe iki perang mbok akeh awakmu ting glombyur menggeh-menggeh waduh wah luwe maneh apuranmu Mundura jenengan sing maju niki aku tak maju tak kokope getih wong pendoang mlebu ning segara kidul sumbare bisa mecahke wesi gligen bisa mecahke langit sang pintu sampean aja kakean bergajul kowe Mundura pun kula tak mundur rokokan Gajah Baru ladalah aja mbok anggap sepele iki tumenggung pragalpa cangkring tinggal saweng triya bangun yana Pak Suyono Sujono triya wong anom wong anom mutapa ladalah lagi bengklek kowe
Wadya Polos Kara Kidul tekan para Pandhawa kang nekoning tenging Segara Kidul. Raden, ayo semene sawetara aja mbok terus-terus keanggon mungke rusak ning Segara Kidul. Yen ora balak gelap sayur to ilang paywatotmu kowe. Ayo,
Ayo para Pandhawa kaone tengeng segara aja kladuk wani duga kowe njah-njah papane kraton segara kidul ora gelem mundur dadi batang kowe. Wah aduh Bapu Kunti anakmu mati ana segara kidul. Bapakku Pandu Dewanata Eyang Matswapati putumu mati ana segara kidul. Pandu Dewanata Eyang Matswapati aku njaluk pamit ora bisa nerusake anggonku gayuh mulyake negara Ngamarta. Poladara Raden Werkudara, apa aku salah anggonku ngrungokake kandhamu yen to sliramu nyebut Prabu Pandu Dewanata lawan Eyang Matswapati ana ing Wirata. Paten ana wae ra bisa nutulake mulyake kekayaning para Pandhawa. Werkudara, aku jaluk keterangan kelawan sliramu yen to sapa kang mbok sebut kuwi mau. Bapu Kunti kuwi ibuku patutan lawan bapakku Prabu Pandu Dewanata ruwuning negara Astina. Saka Trawirata Eyang Matswapati Eyang Durkandana lawan Durkandini kalebu keluarga gedhe kang ana ing negara Ngamarta. Poladalah banjur sliramu ki putune Eyang Matswapati mapan bener. Noto pancen bener aku putune Eyang Matswapati. Welat kalah putuku kowe ger Werkudara. Putuku Werkudara, aja ngawuh-kawat akrat duwe sifat kang wujud yuyu kaya mangkene wae. Pangerti ya Raden, sliramu sing trah wirata saka Eyang Durkandini nduk rumuhun Eyangmu Palasara kang bisa tau nglawan Durkandini. Yogi bisa semecah ana ing prau baita kang ana ing Begawan.
Baita loro pecah kanan kiri dadi kencaka rupa lan rupa kenca. Kadres rutane ngisor dadi aku kuyu tunggul wulung. Pisae barane kang bisa maluyake lara sakite dur gantine kang lara amis. Ambune amis bisa diwaluyake lawan Palasara Werkudara. Yen to kaya mangkono kowe putuku tak usadani kowe Raden. Simbahku kena ngopo kowe mapan ing segara kidul ya pancen mapan bener. Sejare aku katut banget arus sing segara tumiba ning kraton segara kidul kene. Werkudara mbahmu Eyang Yuyu Tunggul Wulung, kowe duwe sedya apa lumeba ning segara kidul kene? Eyang Yuyu Tunggul Wulung, ya Yuyu Tunggul Wulung setiaku nyemplung ning segara kidul kene ora liya bakal ngupati tuk sumring panguripan kang bisa ngileni sawah pategalaning para Pandhawa ning alas Mertani alas Terwi apa ladalah. Werkudara yen to sliramu upadya ning kene aran banyu panguripan kanggo ngileni sawah pategalanmu. Ora ana dununge banyu panguripan wujud segara kang ngombone kaya mangkene wujud kraton segara kidul kang mapan bener. Yen to kaya mangkon aku ngupadi nyang endi banyu kanggo panguripaning sawah pategalaning para Pandhawa ladalah. Aja dadak kesuwen yo ngger, kowe munggah ning gunung Penanggungan ngarah ngalor, kowe munggah ning kono ana tuking sumber kang bakal bisa mbok jebol gawe panguripaning sawah pategalaning para Pandhawa. Ngaturake gunging panuwun Eyang Yuyu. Gunung Penanggungan Bupati Kabupaten Sapat Alai Purwado sing ati-ati putumu. Kados pundi Kakang Mas mangertenono yen dina iki aku ketemu Eyang Yuyu Tunggul Wulung kang nratoni segara kidul ngandharake yen to isih Prawirata banjur ngaku aku putune nuduhake aran banyu panguripan sumbere ning Gunung Penanggungan.
yen to kaya mangkono dadak kesuwen ayo jebol sumbering banyu panguripan kanggo sapa tegalaning para Pandhawa ana ing alas mertani Arjuna munggah ana ing gunung penanggungan monggo kula dherekaken Kakang Mas. Sunyo tengaraning wengi doa nyoban padha muni campur marang swaranira swaranya daras pinareng suwaranya kang puja kang samya nengku puja samya nuwun pangayoman Gusti ingkang Maha wikan manungsa sira emuto wancine tityani gandayani ling sring Sanghyang Bagaspati suruping rina gumantos sing dalu titisana tengah wengi doanyopan padha muni jroning ratri datan wonten ingkang winursita kang cedhak ginawe adoh ginawe cedhak ora kaya kang oning madyaning Karang Kadempel Kyai Lurah Petruk Kantong Bolong Kyai Lurah Nala Gareng Kyai Lurah Bagong Jombloito sami sesekaran jogetan samirah candrane
seneng banget awake dhewe bisa sowan ning leladan dusun Maduarjo kene desa Babatan Kecamatan Ngajem. Aduh ngono ya to. Heeh. Dene awake dhewe bisa sowan ning kene nyambung pasek duluran. Ya iki marang para warga ana ing dusun Maduarjo kene. Kang kepareng para pinisepuh aji sepuh, para pepundhen kula kang wonten mriki ingkang tasih umon nenggani nyengkuyung gelaran dalu niki kula ngaturaken gumipanipun. Jantenan Kang Gareng. Ngono ya, Truk. Heeh. Pancen wis disiapake disamaptakake anggone gelar adicara ya kuwi bersih dusun Maduarjo Kang Gareng. Wis disiapke kok ado-ado iya no. Mula gayeng gumarenggeng sengkut gumregut sayek seko kapi ora ana sing don paidon padha paidonan ora ana. Anane mung nyawiji dadi siji tumuju ya kuwi anggone ngompakake para warga. Jan ngono ya Truk. Mula ngaturaken gunging panuwun kang tanpa kepindhan dumateng para bapak-bapak panitia kang prakarsaya dicara siang kelawan dalu punika. Jantenan aku seneng banget sosowan ana ing kene. Dene apa kang durung tepung ditepungake supaya dadi sedulur selawase. Ngono ya Truk. Dadi mampir sak mampir iki dulur kabeh. Lah iki Petruk saka ngendi? Awake dhewe iki Petruk saka Leladan Kecamatan Dau, desane Tegalweru. Saka Brangelor ya padha ereng-erenge Gunung Kawi ning perangan Brangelor. Jan. Sing seneng banget Kang Gareng, aku nyawang panjenengane Bapak Kasut, Bapak Didik iki seneng banget. Seneng Truk. Sing timur. Wis ngabdi ana pemerintahan desa. Lah aku ya dadi bayan ngono ning Tegalweru. Alah ya bedhek-bedheke ngabdi kaya panjenengane Bapak Kasun dhewe iki. Ya Truk pancen kaya mangkono sak bisa-bisane dhewe ngabdike marang ditujake kelawan negara. Mula bengi iki pancen panjenengane Bapak Kasun wis dikajati yen to resik dusun sedekah bumi ngilangake lara sekerta memala sesakit nebeno balah sengkala kariturah sandang turah pangan luwih sandang luwih pangan sak rinten lan sak dalune Allahumma amin. Jantenan najan to awake dhewe iki mangko digejuk kelawan udan ning udan ki barokahe Kang Gareng. Ngono ya Truk. Barokah kang mudhun saka langit didojake ning pancen
kene iki maniak lawan senian, maniak lawan budaya. Yen kowe sawang sadurunge wiwitan pegelaran wayang kulit bengi iki diwiwiti ya kuwi ritual gending danyang kang cacah 10. Jane tapi terus mula dileluri dilestari supaya ora bisa ilang. Anakku tuh ben roh wujute budaya sing ditinggalake mbah-mbah biyen ben orang ngerti ning YouTube wae. Yen kuwi ora dilestareke ya wis blas. Yen ora dilestareke babakan budaya, babakan adat, babakan tradisi apa wae sing bisa efeknya negatif kelawan warga ini bisa mlebu kabeh Kang Gareng. Contoh sithik nuwun sewu mboten guroni yen babakan adat istiadat tradisi niku mboten dipun leluri kados ten Madoarjo ngeten iki barang obat-obatan gampang mlebu. Narkoba dan sebagainya, pergaulan bebas, ya toh. Ngono terus tapi kok paham babakan ngono ya ora tegese iki dhewe iki maca marang sosial kebudayaan kemasyarakatan iki koyo mangko tradisi iki dadi benteng budaya kanggo bentengi babakan sing olo-olo khususnya gawe generasi-generasi muda. Ngono terus jan tenan. Selamat pagi Mbak Helen, selamat pagi. Aku tak nyopo Mbak Helen sih. Nggih, selamat pagi. Sugeng nggih. Kaget pundi napa kademen? Kademen. Weh, kula kok layak gawa kempul. Jan nggih. Pripun Pak dalu punika miturut panjenengan niku bersih dusun wonten Madoarjo pripun? Kesan-kesane monggo. Kesan-kesane luar biasa. Luar biasa nggih. Luar biasa. Diterjang angin hujan badai. Oh. Nadyan to kaya makaten anggonipun lumadi pagelaranipun nggih tasih lancak anggonipun. Nggih, alhamdulillah. Lumadi. Nggih. Monggo Mbak paring napa riyen ngoten damel anget-angetan. Ya wawa iku. Oh, kaya kudu takak. Wawa. Paringi pembangkangan mawon. Weh, karo sinten Mbak Helen? Lho, wonten sing keplo mriki. Lha kok panjenengan kok tepuk tangan. Nggih. Tepuk tangan karo Mbak Helen. Wes. Nggih, niku fan-fan jenengan iki kangen lek jenengan ngantuk lak ketok sutup kaya wong Cina lho, Pak. Lho, aja ning ngene iki. Mas tak ngantuk ya suntuk menten iki. Apa meneh ngantuk nambah? Paketok. Lah lek gawan kuwi angger motone angger gawan kuwi sing bedhug niku. Sing Mas Aryo jenenge niku. Nggih. Angger lupute moto dicopot kepik, tongket. Lah moto kok ora ono slamete iki. Isu-isu ya di entuk tawon, tak kon ngedol motone sak kayu-kayune. Mencari seneng diitung kok niku. Lah nggih. Monggo paring tumbakangan nggih. Nggih, monggo. Darah pelagam mriki. Nggih. Jan. Nggih. Nggih. Monggo langsung langgamipun nyemak-nyemak. Yuk. Yuk, dados tembakangan. Kersane anak jumeneng, Mbak.
Weh, yang matur sembah nuwun Pak Elo. Jan mriki niku panjenengan wis dadi artis kok Mbak, jenengan iki diarep-arep kok kali diatur iki. Yo nika salah nika koncone Yujum Yukarti. Nggih, weh jan tenan. Tembang kangen kang gareng. Aduh, Mbak Ellen suwe ra petuk, heeh. Ya suwe ngeblong kuwi kok ora petuk. Ya. Iki panjenengane ya iki Mbak Santi. Mbak Santi. Wilujeng anu Mbak Santi. Wilujeng Dan pripun sehat iki Pak kabare? Nah, pangestu. Boten panggih. Langgeng alit-alit. Langgeng ngoten nggih. Nggih. Ning kan anu Anune napa? Anune anu niku lho anu. Boten jenengan nadyan cilik kan terampil prigel. Sip. Jenengan mriki wau tindak kalih kakungipun kalih Mas Alpan boten? Mboten. Bot lho piyambakan. Nggih no. Nyopir mobil piyambakan. Nggih no. Lah becik napa mboten ngantuk? Pripun? Lah nggih, napa jenengan baturi napa pripun? Lah lek mantel iki kula glondol kene. Nggih wis sing paken. Nadyan narang kepanggih bakune seger kewarasan nggih. Ya, nggih. Matur nuwun. Iki Mbak Santi terus Mbak Maya, Mbak Iva pun ngipi. Pun jetiping. Ini ki Mbok Nede weh. Iki Bu Pur, panjenengane Mbak Kiki weh jan. Wis kangen aku wis. Bu Pur ya suwe ra karo pencakane. Dia tau ngetren. Master ngira. Wong Bu Pur wingi besaran iso wis ditalang wong kok. Nggih to. Lah badhe tanggal pinten no Pak? Anu benjing. Lah kok dadakan lho boten minden lah napa jagal sapi. Malah siden kok jagal sapi. Wis ngalang-alangi Pak Budi. Monggo badhe ngaturaken napa? Mbok menawi para pinisepuh tasik lenggah nyuwun gending gegendingan monggo. Kami ibu-ibu, bapak-bapak kang tasik. Mungan nggih. Mbok pilih wonten panyunan monggo kemawon. Weh. Nggih. Mbok menawi saking jajaran Kapolsek nggih. Nggih, Bapak Kapolsek wah luar biasa Madoarjo menika Ki dalam Nggih pengamanan Bapak-bapak Linmas. luar biasa. Wargane nggih sami guyub sedaya. Nggih. Oh, Bapak Linmas. Nggih, oh Bapak Linmas. Nggih. Nggih, wah jan. Pripun? Memanik. Wah, jan. Memanik. Memanik, Mbak. Wah. Langsung didadosaken. Loro Jimo. Ora lambe ora laras loro Jimo. Padahal tak sugeng. Esuk-esuk jam 4:30 wis tekan omah. Lah, kurang agus wi. Mas Sugeng niku. Oh, nggih. Pak Dalang wis tangi kok durung Pak Dalang. Jatuh kok. Wis. Tapi lah raum. Hah? Tapi lah raum. Ora kok digebek kanduk ora singkatan. Tapi lah ramangku. Monggo dadoske pemanik yuk. Kuwi kita ora dirubung laler wae. Monggo, Mas. Tapi lah ono mesese. Tapi lah kayak mulai. Lah ya. Tapi langsung kendak. Monggo yuk.
Tapi lak glowing. Tapi lah ngomong. Wes bingung. Ayo cakeng.
bangun Mbak Yusanti. Matur nuwun. Panjenengan iki top banget. Channel YouTube Genduk Santi weh. Lagu modern di versi kayu weh jantenan panjenengane iki wis elok banget. Ora kowe masker. Iki gawe udeng apa gawe tenggeran? Lek kabeh gak padha. Terus dibalesi maneh. Anu tenggeran ae kabeh nggawa lembaran. Suwe balesi ngene. Wong blangkon udenge kok repot nggih baskom kok. Aku ngerti sadurunge Wimarah ngerti ya. Kena ada berkat wis jantenan wis gayeng lek bola-bola niki tenan-tenane Mas. Tenane Mas Geng terus di Mas Lutfi bola-bola Mas Geng. Ini lek tukaran berarti datang. Lah itu aku kangen lek Mas Lutfi iki anu. Yen Mas Lutfi iki dapuk anu. Dan panjenengan anu bubur. Mas Lutfi niku lak Mas Lutfi sing enok niku lak sok dapuk dadi selor. Dadi aku nanti ngertos pas pentas niku ludruk ngoten ketane. Saudara-saudara. Ngono kuwi. Tahu ora aku nyelor. Sakjane kowe ae ora pantes lek selor. Selor iku gede dhuwur. Lakon ngose siang ketek. Lah iku sak ipet to. Oh ngoten. Dadi Mas Lutfi lajeng medal disiarke dhisik. Ngono. Nggih, tapi mboten disinarke innalillahi mboten. Disiarke lakon siang ini. Ngambil judul Lancuran Murgosono. Tumpak tong nore tang tumpet. Gayeng tenang. Aku nek gara-gara gayeng langsung terus mong sengkok nama sengkok lan selor terus gurih yang ngono mulut iki lek gaul dadi brengos iki pasangan terus iso uget-uget Bisa potong barang. alah yo jan tenang ger Salah kayak tadi. Wong ancene ya golek dhuwit iku berbagai macam cara. nggih lha nggih niku lika-likune kadukane seniman jenengan nak ngertos dhewe to Wis ngerti ya. Orang itu suka tok. oh ngono ya weh jan bojone ya sok wayang karo Mas Lutfi iki iya Ora tau dijak tapi Ora tau katut. dadine Mas Lutfi wangsul ngoten Mas Lutfi wangsul subuh ngono Dek kopi nyauri karo mukur
Tapi pancine nyendel godhok dhewe. Ada bodoh kaki nih. tapi Mas Lutfi ku nganu Pripun? sak keluarga iki nyanyi wonge seniman. Lho nggih. Dadi nek iki lek nang jedeng bareng ora sedeng. Nggih bapakne seniman, ibune seniman, anake senewen. Lek nang jedeng bareng ngono terus arep kudu pipis nang seni kabeh kok. Lah nggih lho, uyuh tok. Aku balik dhisik yo. Lek ngono lek sarek kawin. Tak jaluk besok iso dapuk Pak Samini Mas. Iso ngirokne Pak Samini. Yo nyai bukti ae. Ya Pak Samini. Ya pokoknya masih nanggap ya tak awal iso. Sopo sing gak wani karo Pak Samini wong tetele tak idek telet. Aku lek ngrungokno apal lah udah. Ora tak mana iki. Es, ayo nutuke lakon sik duwa tenan iki. Liwang daerah kusung-kusung nurut terjun kepereng miwah terjun kepereng ereng-ereng yang jurang terjun kepereng pinggir pesisir di gunung pinggir Bengawan Palwonggo gunung ungkur-ungkuran Turangga gunung Tunggangan reksa muka panggedhening gunung madhap saking regi reksa muka kesarung kayu Mandrawati ponang candraning kayu uger-uger pangi kayu kerep